panen. Kon megawe malah dolanan. Delok panen akeh malah gur dolanan. Nyewa iki bego apa ngono. Di. Nek ora maidu kancane ngopo to tot wijane tot? Panen kapan nek ngono nunggu nganti selak tuwek. Yo jenenge lagi ora ditanduri lagi gelalang wis paidu. Traktor iki sing gedhe kae lho. Itu traktor yang motor-motoran. Tak rewangi golek utang tuku kaya ngene ijik paidu motor-motoran malang. Bro, gek balapan, gek wis. Balapan kepiye kaya ngene kok balapangi. Tengane maido wae ono wong. Back. Sumna. Wong ini sumna.